nuleni wong anak siji susun ya ngompol metu saka kamar tidur iku wis karo nyangking gumbal sing ana apole bablas ana nang omah pawon nuleni wonengen piring kotor blas kotor sing kelentar nglumpuk-nglumpuke wadahi kranjang metu saka omah iki wonten nyangking kranjang sing tengen kerajaan opol-opol sing kiwa kerajaan isi asa-asaan bablas buang tekan lupang asa-asa opol-opol nampol kudu termulai tekan rumah gelitakin sholat subuh bar sholat subuh metu nampawan dateng geni ngosin lanang nang masjid nang mudin sekolah masjid ini jangan jalan wedang nang jalan rumah teng bengok-bengok Cuita wis rumoso, wis kadek geni. Genine wis murup, ceret wis ditumpange, tinggal nyandak sapu karo nyapu-nyapu ya yu. Nek ta wis rampung, terus nyukoki geni meneh. Terus kele nyapu, wis sapu rampung, ditoleh jarane seneng ceret wis umop. Jikuk cangkir sing gedhi ana tutupe kene. Dari kopi karo gula. Tutupi gerita ke meja ngelak bapaknya medul ngelak orang bengok-bengok wis merohon wedang wis rampung terus metu nong pawon ngurep-ngurep ke atasan berpecah limau si biasai kandang wis rampung jika kerajaan si orang ompole gaw metu nong berimah jereng-jerengi wis melebu anak loro nangis kabeh wis tangi nyandra anak ngedusi lebar ngedusi terus ngelabeni bar ngelabeni nukongnya bubur lebar nukongnya bubur sing gede yang harus nong TK ngeteki sekolah balis kong ngeteki sekolah dan gini menewong bapaknya kong konan tanggane kong menggawi ngeliwati kong menggawi terus matem jam sekolah kiri manis putri nong sawah dengan sawah kondok pak ini kiri manis ya jalaki kuno nih gue aja balik DJ yang apa tuh kok aku tak madangan karena si megawai gue nunggu ke kebunim wis rampung mulai dengan wajah kelas sesuai air dihur ke arah bulan anaknya Bali bawa madang mati ini anak sih lebar mati ini anak ke sholat lebar sholat mundur terus nyapu-nyapu ngersi-ngersi gon wis nganti meh sore meh asar lebar asar apa lebar pecare asar ngangkat baju gengit busi anake lebar sholat asar ngebusi anak bar ngebusi anak ngelambeni bar ngelambeni ngeterke anak ngaji ngeri pak kojin wis tekan kono mulai tekan kemah wudhu maghrib buka ilawang kandang ngelebok-ngelebok ke iwene ono pipe ono mentok mlebu tutup mandi maghrib bleng wudu salat maghrib bar salat maghrib wiridan ngono iki wong wedok serekatane kaya ngono lebar salat maghrib wiridan lebar wiridan ge sepat ndongake wong lanang lho kan kok dene ono wong lanang dalake pol jan kebangeten kok iki aku wis tau ngomongke kok jalan dua ngerintih kaya ini ada dunga yang dideliki yang kari dewi ini ngucapnya orang patek terus jadi ini orang cedak menurut baru sholat dibuat mau cedrong wakil semua ya Allah muki-muki kulolan tujuh pulau penjenengan paling ada panjang umur paling ada bagas panas lahir batin tujuh pulau paling ada rezeki kang gansar kang jembar kang kata kang barokah nampung Gusti menawi mangke bojo kula menar rejeki ne kata penjenengan takdir atur sampun ngantos rapi mangke ngene ya iki andel andel iki lho ora ande tak kono wido-wido ya wis napa mudun terus delok isa arep isa di metu anake mulai dengan emas, selat isa, terus anake tak tatake nyus sudah bubuk, sudah berinan ngeloni baris ngeloni nek anak ini harus turu kuih gek kong wedok ini bisa ngasuh leres terus karo ngulur awak itu bu alhamdulillah
saking penake karena layap-layap so. Ngono iku ngantek turu kepati gak layap-layap sing lanang nyedaki mak. Ngopo nyambut gawe? Ah, la ilaha illallah. Wong wedok iku rekasane kaya ngono. Oh, mulane pantes Kanjeng Nabi gelem ngewangi gaweane wong. Nek wong kene urung karuan ana lho wong lanang. Iya, Kang ya. Iya, Bu. Wong lanang-lanang dorang lem, ora gelem ngewangi gaweane sampean iki ape ngerti. Lha wong wedok kene iki diwangi karo sing lanang malah perintah. Iya, Kang. Kaya ya. Astagfirullahaladzim. Ayo, saiki kula panjenengan nonggon rumah tanggane Joni Rokno Kanjeng. Ngantos Kanjeng Nabi menika saking tentreme rumah tangga mergo saking saenipun Kanjeng Nabi ning ngendika baiti jannati. Omahku itu swargaku. Dadi nang dalem Kanjeng Nabi ku ora tau ana ribut. Ora kaya nggon kula sampeyan. Omah-omah budake sulan nang wedo surung-surungan lawang. Wis kapan arep teko rejekine? Tak kandhani to. Mbak Izon. Wong omah-omah ki agek seneng para madu, rejekine angel teko tak kandhani. Ora ndo lak cocokke. Kakange sampean kono keju digawe. Terus ngokona tanggane itu lah adiku. Banyu urip kae di ujung ini di aturi daharan sak anane aku syukuran. Nah disusuk basi tanggane sing kokono semono. Tapi tekan go sampean iki gek surung-surungan lawang karo bojone. Kira-kira kunjungan iki go bali apa daturke? Lah dadi ora leres rezeki to. Terus kene gek surung-surungan lawang gak arek kaliren lah kan dadi. Lho niki niki mino Kanjeng Nabi mari tuntunan nonggon rumah tangga ki aja nganti padha ribut-ribut ndak aduh reje yo dong ora ana kekurangan yo sak mestine wong menungso urip mulo njur dibarengi padha sabare padha nrimane ning aja do ninggal kee ya ngene mongke. Anak sobar terima ni kok tinggal ikhtiar, tapi jangan yang glokro. Wong glokro wi cara cak Arab tu medot rahmat. Wong medot rahmat wi ora oleh. Gusti Allah larang bala tai asu mirawa illa innahu la yai asu mirawa illa illal kaumul kafiru. Jadi kula penjenengan ini nunggu rumah tangga yo. Sing sobar, sing tawakal padha sabare padha nrimane ning aja ninggal ya. Dicoba lara kon sabar ning kok jenenge sabar iki kok terus ora kaya ayah lara kersane ngalah mati kono ora kono waras kono ora obat kuwi jenenge mutung ya jenenge ora sabar nek ana wong lara ora gelem ketoba. Iku kula jadi sekalian ceritanya Nabi Musa itu ditulis di kitab Ihya. Nabi Musa itu nanti sakit. Gadeng Nabi ini sakit, tak iya mestinya sahabat-sahabat. Ini lah iya dotile ya kan ya. Padahal ini kula penjidikan dari santri ini Pak Jafar atau santri ini Pak Kozin. Wong tunggal sak kampung. Terus ngertos, Pak Kozin atau Pak Jafar ini gerak. Kira-kira sampai tak iya orang kok bertile. Ya mesti tilik ta ya. Wah jamaah jamaah ora munggah lah nangkepke. Iki Pak Kiai ra iso gring. Alam sih ya tilik. Jenenge wong tilik wong lara iki lak wis dadi adat. Ora teko mbuju. Wis ngerti nek sing lara ora doyan mangan. Ning patut-patute lak ya digawak-gawake roti ngono ta ya Kang ya. Nggih lah badan. Ra jangkut tekan kono iki sing mangan ya ora sing lara ora doyan kok. Nah ini zaman Nabi Musa itu sakit. Terus sahabat ini dibelah tilik itu ada yang menggawak no panganan. Terus ada mana itu yang menggawak no tombol. Bareng dengan kono diatur ke Nabi Musa.
Nabi Musa kula sowan kuwi anggenian gerah ning kula mboten saged ngasta napa-napa niki namung kula betahaken tamba Nabi Musa nulah ora tomba ora tamba lara saka kersane Allah mari kok kersane Allah ora usah wis akhire terus bareng sedo bali lah iki tombone lak go bali begitu sing cilik niku do kondur malaikat Jibril rawuh diutus Allah ya Musa kan tadi terus pun Nabi Musa terus pun di kula diutus Gusti Allah kan matur jenengan jenengan kala wau dipun tuweni sahabatipun pun bedak kentombo jenengan mendika lara kok kersane Allah mari kersane Allah niku leres ning mboten pas lha ora pas lin nolak ketombo ngono mungkin terus akhirnya Nabi Musa lah nimbali khadame anu kang kae kowe tak ngongkon nggone Marwan sing mau tilik rene nggo tombo kae lek ikon rene kok tombone pun gowo estu mugi tesuan tombone digowo nimbali heeh gowo ora tombone beton iki kene-kene tren akhire Nabi Musa nunjuk tombol itu mboten wonten arep dangu mari lek priki gadhe Nabi Musa nabi nu paling keras begitu mari langsung matur Gusti Allah Gusti apa badhe matur sakit sing kersa panjenengan iya.